namanya terus wonten tahun Samsiah, kalian tahun apa? Qomariyah. Samsiah kadung dipek disebut Masihiyah, napa? Terus zaman Sayyidina Umar sugeng duka wong taune iku kan mesti ora terkait ambek Masehi, ya terkaite ambek putarane mata diarani Masihiyah. Terus Sayyidina Umar duka ya wis saiki Qomariyah diarani Hijriyah, napa? Qomariyah diarani napa? Jadi cara Sayyidina Umar kalah disek terus darani Yahudiyah ya wong Islam ora duwe. Aun napa? Lan kadang pentingnya kompetisi teng mriku. Dadi Samsiah darani Masehiyah. Baru kaya Sayyidina Umar kita darani Qomariyah saiki dadi napa? Hijriyah. Lan kadang-kadang politik ya penting, maklumat lu penting juga gendam. Nyongko paling khusuk paling ben. Tapi gendam-gendam raiso mengambil Qomariyah barani Hijriyah. Ya tak terang mana ya. Jadi tahun mestinya ya mau Samsiah kalian apa? Qomariyah. Terus Qomariyah lebih cepat sekitar 11 hari ya. First tahun 11 hari. Mulanya nak kiamat itu rasido-sido. Itu sebenarnya Qomariyah jumlahnya lebih gede dibang Samsiah. Jadi sebenarnya Hijriyah itu nyelip Masehiyah. Nak kiamat rasido-sido. Fiha anharum mimain wiri asin anharum minla banil katruse fi mak'adis sidkin ing dalam lungguan sing bener majlisi hakin tegesi lungguan sing hak mana nila lahwa kang ora ono lelahan iku wujud fihi fil majlis wala taksi malan orang dosa iku wujud. Maksudnya nak akomer ning donya iku kan mbok go lungguan iku kan simbol maksiat lan nak ning swarga iku keren no simbol kenikmatan. Jadi khurul ain kira mah 70 ambek nyabu ya cocok. Mubalake sampeyan apa nyabu. Marem ya, Pak. Tapi aku tetap ramai loh ibu harus. Iya sekali ini aku ya, wis ra lucu no ya. Polae koyo. Ayo teli isi. Aduh. Puri dhateng kersano biklan iki opo aljin sujenis wa qur'a maqaid al makna te maknane wa annahum anna ahlul jannah fi majalisa ing beberapa majlis minal jannah salimat tuntur kabeh iku selamat atau salimatan halis selamat minal lahwi saking lelahan wal taksimi lan dosa fi khilafi majalisid dunya nama dunya faqal la maqasidi opo antas lama yen to selamat po majalisid dunya mindali ka sae mengono taksim saleh be saleh wae pegawane ngerasa rasane mune fase kambe fa dunya lho mas soleh mbek soleh we beda pilihan presidennya rasan-rasanan geding geding ngene iki jeneng padahal padha khafite kadang padha kiai ini nek ora ngrasani ora lega sampe ana pepatah al hibah faqiatul qurra apa al hibah dadi ngrasani iki wis sego jangane kabet-kabet yo kabet kok pegaweane bariku padha oleh topo tuku foto sing foto tuku koyo kula lama iki maitan fakari tumuh bagari tumuh piye mbok untali ayo jarene ayo kibah tuku mayak kula lama asihi bareng jeda ngopi-ngopi wis ngrasani ya Allah la iku mergo majalis dunya iku faqalla antas lama min la iyo sedena soleh wa soleh wae ya ngrasani mana dolem mbek do mbakas Tuhan mesti nak ngene ya Allah nak istirahat suwi saiki bidatune lari rezekine akeh ora ngono aku mau kok didol ya ana sing ngono wong akeh ya ana sing bela iku bukti barokah masyaallah ana gak arek sing tok bagian ta ora sing mergo do akhirat ora ono kalira ikhlas neraka, ikhlas swarga, jelas aturan maine. Angger ke swarga berarti zaman dakwah ya ikhlas. Utawa tobat ngkunane loro. Nek sampeyan ketara ya, ngerti ini swarga. Wonten to Gusti. Oke sekarang ke jam. Gak kata takono. Di isin. Fakallah moga sidhe wana sampean ta selamat apa majelis sidinya mindalika saking mengkono-mengkono napa lahu lan taksin wa rifalan tene robi apa ada iki khabar dari khabar sanian kang kedua badalan kan kena dadi badal maksudnya kan wis dadi khabar kan innal muttaqina fi jannah den kan sudah khabar mas
wa nahar fi maq'adi sidqin a innal muttaqina ya fi maq'adi sidqin niku yo kena wa badalan lan terkene dadi badal ya kena misale rupane jannat fi maq'adi sidqin ngono yo kena sauni-unimu sementing urip no wa sebab-sebab ta badal iso dikon beneri fi badali badi iso arani badal badi wa kira ini badali badi iso sementing iso wa arani badal badi cek ora pokoke diter ngono muni gak ono terkipe ya kena ora ono lha ora iso. Ngono ya kena. Tahu urip ngono. Inda malikin ana ing sandinge zat sing kuwasa banget. Misal umbalaghatin telafat malikum misal umbalaghah. Kan wazan fa'il termasuk umbalaghah. Alim, mubalaghah alim. Qadir mubalaghah napa? Qadir. E azizil mulki tegese mulya kedudukane kerajaane wasiatan tur hal ingkang jembar apa basat. Makoid wau muktadirin Allah iku malik sing muktadir qadirin sing sing kang kuwasa laik jisu ora ngapresno ing apa-apa seun perkara bawa utawi Allah bawa utawi zat sing malikum muktadir iku Allah wa taala wa inta unta iku isyaratun isyara ila rubbati maling derajat wal kurbati lan parek min fadli taala saking qadare Allah taala mun kula terusno mengke surat rahman kula terus tapi kula terusno surat rahman makkiyatun. Ya kula waos niki cerita wong waras-waras. Iki cerita ora usah tersinggung. Niki cerita wong waras. Kene apa swarga iku kok ana kata-kata fi maq'adi sidqin? Iki cerita, cerita wong apik. Ora usah tersinggung. Iki cerita wong. Dados critane Abu Yazid Al-Bustami iki cerita wong kramat. Ana santrine, Mas. Abu Yazid wae wali lah, ora kowe lah sing jelas ora. Panggil temen. Waca wasiqal ladina taqaw rabbahum dal jannati. Dekne nangis. Santrine waca seneng. Wong-wong takwa digiring, sikae digiring ning swarga. Abu Yazid nangis. Nang niki masalah seneng kok jenengan nangis. Lah iya wong kok digiring ning swarga. Wong ning swarga nganti digiring kowe ning ndi wae. Wong nganti digiring dipetahi kowe ning ndi wae. Terus ditakoki sinten ta Bu ya. Lah jenengan pas ketemu aku sawur pangeran dadi rasa digiring kok kowe ngono. Iku Inda Malikim. Iku ora makomong. Lah maksude iki cerita, cerita wong apik. Mbok terus kowe GR ngono ya ora usah no. Iki cerita. Balik, balik. Angel temen kadanane. Eh kula waca niki cerita niki teng kitab Qurtubi, tafsir Qurtubi. Nggih ben sampean wae. Eh paling gak awak dhewe tau bakas bakasane pangeran. Wa qala Tsaur bin Yazid an Khalid bin Ma'dan, balaghana anal malaikata ya'tunal mu'minin yaumal qiyamah fa yaqulun. Ya aulia Allah intaliku. He para wali ayo berangkat. Fa yaquluna ila aina morondi fa yaquluna ilal jannah. Fa yaqulul mu'minun innakum tadhhabuna bina ila ghairi buhyatina. Moro swarga. Ya apa nek swarga? Gak aku ora kepengin swarga. Lah nek sing ngomong tuh ayo neraka wae. Ora. Ya, malaikat ge mancur marani wali iki kelas cerita wali ora cerita mubalek cerita wali. Mubalek wali ana to ya? Mungkin ya? Kok ana udur iki temen ya aja. Mungkin ngono lho. Wali sing kadang kerso pidato nek profesi gak kamu. Ana wali kadang regani sing ngundang kerso. Tapi nak mbalek profesi gak. Rada mukhal maksudnya. Ya ya beda le. Nak wong alim alamah pidato kan wong alim sing kerso pidato. Lah nak ahli pidato ya ora alim blas iki wis iso pah-pah. Ilmune yo jubuk-jubuk ngene iki terus gitu. Dikol. Untung sing apa Mas? Gosire ikhlas. Ayo wis kene iki lho. Wis tak gawe rasa kok gak ngefek wis kene gudang wis sedek. Jalalan kowe rantep menawa kita ngene-ngene kowe. Ya aulia Allah intaliku fa yaquluna ila inna fa yaquluna ilal jannah fa yaqulul mu'minun innakum tadhabuna bila bina ila ghairi buhyatin. Niku ora kepenginanku. Fa yaquluna fama buhyatukum. Sing kok kepingine apa? Fa yaquluna maq'adu sidqin inda maliki muqtadir. Ora aku pengen ku ketemu pangeran malah bojone suwarga war babon-babon iku ora, aku ora kepengin nge-fle, aku ora kepengin babon-babon iku gak.
Iya kan, aku yang suarga kan bayangannya mau pitung pulau widadari. Orang aku rame lo tuh, orang itu. Mbak, iya, tau deh udah ibu. Aku mesti tau aja, karena saya berkontor, tak wajah. Orang berkontor, apa tak wajah. Nah ini cawa ngapi aku, ilmunya. Orang pengaruh ya, berkontor, orang pengaruh. Waqat ruwiyah adal khobaru alal khusus biya adal makna. Fafil khobar, anna ta'ifatan minal uqala'i billah. Uqala'i billah. Ya di akal-akal. Sehingga akal-akal tentang Allah, tentang duit kan sake. Yang waras-waras juga ada terjemahnya. Anna ta'ifatan minal uqala'i billah azza wa jalla tazufu hal malaika ilal jalla. Tazufu itu diiring, diiring nganggu rebana, zufaf kaya. Ilal jannah, wannas fil hisab. Fayaqulu nalil malaika nyen waliku yo kadang yo kakan pola. Wis digiring pengen swarga fayaqulu nalil malaika ila ana tahmilun. Apa buku ning ndi? Fayaqulu na ilal jannah. Nggih teng swarga nanti ngapik. Fayaqulu innakum la tahmiluna na ila ghairi buhyatina. Kok malaikat kok ora ro karepku. Aku iki ora kepengin mlebu swarga. Kepengin iku ketemu sing duwe swarga. Wa ma buhyatukum fayaqul al maq'adu sidku ma al habib. Kama akhbaro fi maq'adi sidkin indal malikim muqtar. Ora indal khur iku ora aku iku. Iku ora kowe. Iku. Pokoke. Bang ya. Melok sing iku ta sing widadarimu. Nggih, mangke diterono surat Rahman walam. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Rahman makiyatun aw illa yas'aluhuman fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fisa. Utai surat Rahman iku makiyatun bangsa sing turun ning Mekah. Aw illa yas'aluhuman fis samawat utawa kecuali ayat yas'aluhuman fis samawati wal ardi. Al ayata etam mimil ayat. Nyempurnakna sira ing ayat Madaniyatun mongko utawi ayat yas'aluhuman iku madaniyah. Waya sidun al-saman dan wasapun ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu allamal Qur'ana khalaqal insana allamahul bayan. Ar-Rahmanu te Allah sing rahman iku allama mucal sapa Allah man ing wong. Saat ngersakno sapa Allah ing man diulang al-Qur'ana ing Qur'an. Dados Allah mensifati dirinya itu sebagai yang mengajarkan apa? Al-Qur'an. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala al-insana ing manusa, il jinsana tiksi jenis manusa, manusa sapa wae. Digawe alama ingkang mulang sapa Allah ing insan al-bayana ing iso ngeke injelasno. Misale ayinutqa tegese iso ngucap. Asyamsu wal qamar bihud. Asnan. Maknane ya jriyani tegese lumaku apa samas lan qamar bihisbanin lan dadi hitungan. Nah itu wonten tahun Samsiah, kalian tahun apa? Qamariyah. Samsiah kadung dipek disebut Masehiyah, no? Terus zaman Sayyidina Umar sugeng duka wong taune iku kan mesti ora terkait ambek Masehi, ya terkait ambek putarane mata diarani Masehiyah. Terus Sayyidina Umar duka ya wis saiki Qamariyah diarani Hijriyah, no? Qamariyah diarani apa? Jadi cara Sayyidina Umar kalah disek, terus darani Yahudiyah, ya semua Islam randuwe. Tahun, no? Lalu ini kadang pentingnya kompetisi itu meriku. Jadi Syamsiyah darani Masehiyah. Baru kayak Sayyidina Umar, kita darani Qamariyah, saya gitu, jadi apa? Hijriyah. Lalu ini kadang-kadang politik itu penting. Maklumat itu penting, juga gendam. Nyongkok paling khusuk, paling ben. Tapi gelendam-gelendam raiso mengambil Qamariyah bahrani Hijriyah. Ya tak terang mana ya. Jadi tahun mestinya ya mau Samsiyah kalian apa? Qamariyah. Terus Qamariyah lebih cepat sekitar 11 hari ya. Per setahun 11 hari. Mulanya nak kiamat itu rasido-sido. Itu sebenarnya Qamariyah jumlahnya lebih gede dibang Samsiyah. Jadi sebenarnya Hijriyah itu nyelip Masehiyah. Nak kiamat rasido-sido. Dan kita kan bolak-balik ngoten, misale poso Agustus mbek poso Suci kan keselit. Kayak tahun nemu luwih tuwa ya, mbok hitung lho. Hijriah. Iya. Ya wis atuh mikir ngono. Alhamdulillah.
Kalau terang lagi, mulanya uang rasa anti hisap teman-teman, sidik-sidik anti hisap percaya ruyah. Iku apik tapi yo jeneng teman-teman. Maksudnya yo jeneng teman-teman. Iku sing duwe pendapat hisap kot iu gak kata. Termasuk Imam Subki, kan? Dia biasa mawon. Dia dia waladi cahal samsadia awal komaronu rawa kotarohu mana zila yuli taalamu ada tasini nawal hisap biasa wa. Kena NO ya ruyah, Muhammadiyah ya hisab, dia rasa anti hisab, Imam Subki itu hisab, terus barani Muhammadiyah. Ya semua itu disiplin ilmu biasa ya, di wong ilmu ya diamati pakai ilmu, coba pakai emosi no. Gue lo nak roh gerhana, itu dulu kalender sih dan dulu gerhana nih sih. Terus buat umum nojo, engkau sholat apa? Lama ini jam piro iki 8:15. Iku berdasar ruyah ta kalender. Maksudnya aku singgahi kalender ya batu reka, ya wongem, minna apa? Orang minum. Maksudnya orang sa anti ilmu biasa wae. Maksudnya aku biasa, sing ruyah ni monggo sih sabi monggo. Oh, sing utang sahur wae sih kuai. Penting. Mergo komaria samsia, aku istitai pangeran. Ono tahun samsia, ono tahun. Maria, ya mesti wae komaria orang nyelip bengin ya, kena misalnya model goblok, sudah itu model goblok ya. Samsia mau 28 Februari, sering 31. Hijriah sering, sama likur. Lana kini sama likur, kok Masehiyah 31, es kacek rong dino. Lana kacek rong dino, setahun terjadi pimpiro, wis keselap-selip. Lana akhirnya polane roto-roto, biasa ini. Lana ini koma piro. Jadi mesti tahun Hijriah aku nyelip Masehi ya. Tahun kemarin aku nyelip Samsi ya. Jadi ya jane ora ono hubungane ambek Masehi, ora ono hubungane ambek Hijriah, itu istilah politik karena kalau istilah alamnya ya Samsi ya. Hijriah. Ya wis ngono ku dunyo. Ijini waladi ca'ala samsiyah. Maksudnya ngene, sedurunge Nabi Isa ya sana samsiyah, sedurunge Nabi Muhammad ya sana komariyah. Berdasar ilmu, tidak berdasar penamaan ya. Iya, maksudnya sedurunge Nabi Isa ya sana samsiyah, ya sana komariyah. Jadi wong kudu ngerti, jadi terus ngono dunya. Ya rasa anti biasa wae. Seng masalah nak diutang reso nyaur. Utau bojo sitok ngusir kue lagi lagi masalah. Masalah. Nak reso samsiah tenang cite mangan. Nak reso komaria. Ayo jatuh komen. Reso komen. Apa dalilnya pakai hisam? Yang goblok kok nantang debat. Hisam itu ya rencanane pangeran, apa? Ru'yah ya rencanane pangeran. Huwallazi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad as-sinina wal hisab. Ben kowe iku roh taun roh hisab. Lah kenapa ada ru'yah ya? Karena memang hukum iku manutun bi ru'yah. Misale saya didawi Mbah Mun, idza ja'a zaitun fa akrimhu. Jebule tekane dele, ora kena hitop wong dele. Wong sandele kan ora kena. Salah ya, deleh lah ya waktu bulan gue muncul raketok salah raketok. Lah ya misalnya kalau tidak wibah mau nak ono ya amang Al Jufri hormati ya jule muaci dua lebih cara dihormat untuk tak orang. Nah nak mau harap ini kan gampang. Jadi dia harus tolong derajat. Ya alhamdulillah kita ketok nyonya. Minasabikin al awalin dari kita. Ruya, jadi biasa wae. Lagi nanti hisab berarti engkau rasa roh kalender berarti ono gerhana yo kedadap-dadap lagi pengumuman. Lah nara kepikiran pas ngopi di Jeroma. Ora roh, roh mesti dua kalender se. Ono buderat bang gerhana sedumum no. Lah sing gawe hisab toh yo orang-orang kita kan. Mulai zaman batu rekan tu, mas kanjani bapak tu, sing keluarga Pacul Guan, Kiai Muriki Anwar, dia kata lah minna yang terus Muriki keluarga Kulo Sedanten, sing nulis sama batu rekan keluarga Kudus, Kiai Fayumi keluarga Hajen, Rian Mbah Kulo sing teng tu, kini Karas Mbah Mukhit, teman, dia kata lah sing nak guni hisap keluarga Muriki, dia kata.
Wis biasa mawon. Maksudnya kula suwun selagi ku ilmiah nggih kita terima napa. Yes kita ru'yah, sampean ru'yah ya ru'yah Muhammadiyah hisab yo. Sing ribet yo ora ru'yah, ora hisab ora poso lho. Wong ayat wis gak ora ditaklamu adadasinina wal hisab. Kan sakit gue hitung, kenapa samsiah keselip komariah? Mereka lah samsi yang bahilaha antudrikal komar. Mereka orang mungkin samsiah nyelip komariah. Nah komariah ya nyelip mau sering sama likur. Kono tolu sijir, es kacik orang dino. Peng setahun, anak itu kejadian pula balik. Rakus. Jadi ini 11 nih, gue nama. 11 koma per setahun. Ya, malah kalau suwon sing biasa, gue sing seneng ilmu. Nara seneng ilmu, ya. Gak usah komen, nama. Ngopi, cangkro, kayak orang kaya, no? Cangkro iso jikram ngoneng jobo. Lan aneng mama ni ngono tak kei duwe. Mama ya jadiku. Aneng jobo macan ya, wah. Sapa kok nomor HP barang ya? Banget naik. Terus asyamsu wal qamaru bi husman terus wan najmu wasajaru wan najmu tawi wit sing merambat ma tegese perkara lasa kok kang ora ana batang wujud lahu kedue menawa nabat dadi kados krai timun niku wong Arab kadang diarani najm napa dadi najm niku mboten mriki lho mboten lintang mboten wit sing jenisnya merambat dadi pohon yang jenisnya tanpa batang napa pohon yang jenisnya tambah apa? Kayak perai, timun, lodrong, terus apa? Semongko, kok dorong lagi semua kayak kue barang itu termasuk najm, kan ganti prinsip ngabiknya kok enak kuat nah itu najm, kue barang ini juga apa? Najm ya? Ngebawa awaknya enak kuat di sana merambat boleh tumpangan itu jenis najm jadi wong-wong temangsang jenenge wong apa? Najem. Timun. Anggur. Oh, anggur di komer. Wan najmu utawi wit sing tanpa batang, wit sing merambat. Hematikse perkara lasa kok kang ora ana apa, Mas? Batang ku wujud lahu ketima menan abad, wasajaru lan wit. Dadi nak kaya klopo, kurma wong Arab ndarane apa? Sajar. Jadi orang oleh timun buat bahasa Arab nggak sajar, diguyu tikus gitu namanya. Orang iso bahasa Arab berarti timun timun buat ada apa? Sajar, sajar sedih batang dong, cong, oh, cowok poong nuno gitu. Wah sajar sedih batang dia apa? Dewet dia apa? Dia apa? Dia nggak? Dewet. Pokok. Pokok. Ampai, rarang. Wajah cowok kok pokok. Wait. Wait timun gak oleh ya? Oleh bahasa wit timun oleh wit pelem bener nah timun eh siapa pinter jangan coba cekak kok orang saya ngaji ini kayaknya najem tak sajar apa najem kan najem najem yang dirambat idonya ini mertua jadi kirain najem apa najem udah nunggu mati dia baik naik apa nai kok bu, kucing cilik. Lah nak tenggene sarah diterangno malah sakolahu wa huwa al-mafrus alal ardi sing uripe iku merambat ning bumi. Kal kisah iki ketimun bidhe semangka wanafi. Ya, ya mislipun. Iki merambat. Numpang ya, wah. Mertua tumpangi, calon bupati tumpangi, calon presiden bayane asline numpang urip bloko di argumentasi. Ah ora tumpangane kok sawangane di logika kok. Iya iya, apa sing jujur ae. Ya, ya ben bantu ya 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 sampean. Kaya nek. Kaya nek. Ulahno ulahno. Ana kiai kondang nek suwane mulang nang omah iku lagi kiai macan. Macan. Kiai wanine mulang ning panggung jaba-jaba.
Weh, pidato ning omah kualitase padha ning jaba gaji. Padha masyarakat. Sale ning Batam kualitase pidato 9. Ning omah kok tetep urunan ya? Siap ya? Siap, urunan ya? Iki sak jutaan kuat iki. Siap ya, siap ya. Dene pas mlepok ning Batam kualitase sale soho. Terus dakok omah. Koncone cilik, konco mondok, bojone gurune. Gurune sing pondok dhisik. Takno. Marang tuwa sing tau ngutangi. Cekuren gecep ya? Pel. Pel wae. Ana nek Mas sing tau di WA. Hey, fatayat sing tau di Poiso kualitas 9. Iyan sing marat-marat ini sakuran berapa? Iki sing pikir-pikir. 1 juta ya. Aku 10 kan. Oke, ya rasa ndak rasa ndak Batam iso. Lho sing nilai sing biji sing tau krungu ning Batam. Paling jadi piro kualitasnya dhewe. Jadi piro? Jadi piro? Songo-songo jadi piro? Piro? Papa lu sapi orang nanti. Piro-piro ndek piro ndek? Paling tidak terus ngene, ngapunten iki. Paling muni ngapunten bolak-balik. Biasanya kan wis ngalahno sapa kon. Harusnya umat Islam begini. Bareng ning omah nggih tiyang mahalul khata. Mati wis ngetar wae. Mati ge. Iyo cucu mahalul khata wae iki. Nek kula mboten nabi nggih mboten sampurna lah temen. Asli. Mendadak beradab. Ya Mas niku mulo gurune jeng tau ngutangi bojo kanca masal. Nggih. Tau ngutangi. Entah, tetap entah. Pele, pele. Masuk gue pele. Pele. Asyam suwal komar bi khusbar wa najmu asyajaru. Yes. Wa najmu utawi apa mu? Mana-mana mu? Tertumbuhan. Apa mu? Pohon, madoki Jawa kok merambat. Apa mu? Semua lu semua. Sayur-sayuran, aduh. Sing merambat. Wet sing merambat. Oh ya, ketemu itu. Oh, tanduran. Malah sekolah menanat sajarulan wet. Malah usah pun sing duwe batang. Ya sudah, wis sujud karune. Mana ni sujud ya doa ni terus saya tunduk karone lima bima gelan perkara yura tukang dengar sana boma minhuma sangking najem lan saja ya kebine kangkung ya ratus buk pangan lep tapi nyatanya tetap dipa ya anut sesuai rencana Tuhan wasama alan ing langit rufa ngangkat sopawa ing sama wadu alan ngertak no sopawal mizan ing timbangan asbata terus saya tetap no sopawal adla ing keadilan Allah tadlu supaya ora lacut sirokabe ili aji Allah tajuru kelona arahin ta ora lacut sirokabe fil mizan ing dalam timbangan matrik sepukar izan ukang dit gaya timbangan apa bima jadi Allah gaya timbangan itu ben kue kabeu terukur orang malas di gaya timbangan tetap korupsi timbangan itu dawe Habib Zain bin Semit ada timbangan fisik itu ya kayak timbangan-timbangan itu namanya timbangan fisik tapi yang dimaksud Allah dawe Habib Zain itu ukuran yang dalam peradaban ukuran yang dalam itu semuanya juga butuh apa? Mizan misalnya kayak bojo terlalu buk manjang lama, buk terlalu buk mediti minggat, itu kan butuh ditimbang, butuh ukuran yang pas, no? Kayak wala tajar bisolatika, tapi ya wala tuh khofit biya. Misalnya kayak menang terus gremang-gremang, ya iso ngerebut tahun komariah jadi hijriah. Dan aku overacting ya jatuh, jadi uang apa? Over. Ya itu juga mizan. Misalnya kiai sering dolan, ya ngel-ngel uang gak seringan. Akhirnya uang kan hormat. Ratau dolan nanti takut terputus silatur. Nanti sedengan kayak kula ini sengaji wani pas ngaji. Ini misalnya ini wani topo sito sito rasidomia. Gus kula gus anak kula loro bujuk kula minggat kuat abis cerita wong sewu.
Sitok malah bojo kula swalek cerewet marat kowe. Ya sing kebodhon kowe kok kandha aku. Kula nu nate debat. Niki cerita nyata kalian Gus Kamil putrane ya sing masalah mertamu. Kula nu seneng ya seneng jarang dolan. Kula nu sering dolan tapi mboten nang omahe wong ya. Misale teng Tuban teng alun-alun. Mending ketemu ning alun-alun tempat netral kula nu seneng. Teng masjid wae ning tempat netral. Karena ning kono iku do dadi macan. Ya takono kanca-kancaku, sesuai aku mesti seneng. Kowe misale ketemu sapa wae teng nggon umum. Sale nak kanca buru ning kantor, ning lapangan, misale ning lasem ya ning pasar. Kowe ketemu nggon-nggon ning warung. Kena ning omah do kucing. Apa nae? Ada kesi kabeh lu cerita. Iya, bener kowe. Aku tau dolan ning santri, ya mon riyen cipto riyen. Awan-awan. Bar kula nuwun muni monggo bocah iku ilang. Bareng sak jam pamit cukup bedak pitik ra kecetuk. Nang pitik ku kan pacare awan kan tuyuran ya wong. Mesti. Bareng bare kok matur ngapunten Gus punten saged korban pitik kula mboten kecetuk. Maksudnya sange pin format Gus iku bar manggakno langsung golek pitike mu. Ya wong nak terima golek pitike lah nak golek utangan. Ya kabeh wae ana ijtihad, kabeh diukur. Engkole amane, nek kowe dadi Gus, dadi kiai sing tiap dolan potensi disangoni, ya mikir iki sangun nek mahjur Allah ta sangune mutlak tasarruf. Nek kira-kira sangune mahjur Allah ya lereni. Iku dhuwit jatah susu, jatah beras. Ya diukur nganggo fikih lan diukur nganggo nganggo fikih. Rabe nak sebut dolan iku sugih nganggur buta kanca jagongan iku ya nganggur buta kanca. Ya monggo duet bersama orang. Ya wong ora awake cantre sewengi ya. Wong padha nganggure mapan apa? Iku enak ning omah ya tetep ku